Sritinun langening panyat Usana ranggeng kancana ratnabra bandera layu kumitir sinrang pandhet sing maruta Sirna kumaraning wiyat mantyan kumlebeting dwaja Sruh prasra kayu kaprabal puspita anjraing siti ron mawur katyuping angin kukila amyarasu lap ulung-ulung kakekendang maut peksi katrajan nalika semanten Raden Gatotkaca saged anyirnaken patih Sekibu kelawan Prabu Kalapracana ingkang raman wonten kahyangan Suralaya lan Raden Gatotkaca nampi kanugrahan yen to benjang Raden Gatotkaca sampun dewasa dados ratu wonten kahyangan lan pringgotan sini gegenti kang cinarita Raden Gatotkaca sampun yuswa antawisipun 19 taun ing kono Raden Gatotkaca badhe nyuwun negari Ngastina Sepalih dumateng Prabu Duryudana. Satemah Prabu Duryudana ngutus purnanipun inggih menika Raden Dursala. Sanalika Raden Dursala campuh kalian Raden Gatotkaca satemah Raden Gatotkaca kawon mlajar kapiyantem. Genti kang winursita wonten ing pertapan Suwini. Sinten to wonten ingkang lenggahe ing ngriku inggih menika Raden utawi Resi Seta ingkang nampi biswanipun Raden Gatotkaca. Yen sinawang saking Mandara tejane Resi Seta mawa kumara.
inggih punika pertapan suku ini. Ing sukuning arti ula-ulu Sang Resi Seta ingkang lagya lenggah madani Pandapi Ander para cantrik mangun jejanggan sinten to ingkang sumewa amari keluwonten ngersaning Sang Wiku punika. Inggih punika Raden Gatotkaca ingkang kasuran yuda wawan kaliyan Raden Dursala. Wonten dupi Sang Resi Seta mulat mring ingkang wayah kathah-kathah panarkane katitik saking Surming Padana. Teka mangkono pangudes Manendra ingkang dereng kawijiling kawisan. Dening utamaning nata Perebuti Pawalaksana direne mangkono anggung paring tono ageganjar saben dina Sang Hyang Suksma dilinuwi Bagya putu Kungger Gatotkaca sak tekamu ana ing pertapan suwini kene kawula nuwun Kanjeng Eyang dahat kapundi dawuhipun Kanjeng Eyang ingkang rumentah angsal pangestunipun paduka rarja lampah kula wangsul kula ngaturaken sembah pangabekti. Yo Mas Putu. Ndak tampa ndadekke leganing atiku. Gatotkaca. Mengko to ndak waspadake ndak sawang saka waspamu iki teko beda temen karo adat saben. Boyo apa to wigatine mara Madura. Sira iku jejering satriya. Aja demen cupet ing budi, mara gelis matura. Ndak piyarsakne pepeting nalariku ora bakal cukupmu dirasake wae. Nanging wajib binudi sarana ati kang wening. Kawula nuwun inggih Kanjeng Hyang. Mugi ingkang agung pangersanipun jer kapekta saking dahat cupeting manah kula. Yo Mas Putu. Saiki mrenggal matura apa kang dadi darunane? Kanjeng Hyang. Mugi kaune ana pilih awit saking anggen kula kepengin ngetingalaken dharma bekti kula dados dhateng para pinisepuh.
satemah kula rencangi madeg baris sesarengan lan para kadang kula saperlu nyuwun wangsulipun negaring Astina. Tiwasing lampah para putra Pandhawa sami kasoryudanipun tanding lan Kakang Dursala putra Banjarjut. Walah dalah. Mas Putu, tumindakmu iku ora kena ndak arane ketuan tangguh sepi ing petung. Apa meneh bab iku ora bisa mung dirampungake dening para putra. Jer iku perkara kang gedhe, Kanjeng Hyang. Kula ngakeni ing sisip tumindak kula. Nanging nadyan mekaten reh ning sampun nama kalajengaken saha bab punika badhe nuwuhaken panganggep ringkihing para Pandhawa ingkang saged njalari sudaning kaluhuranipun. Ingkang punika kula kedah saged mbetengi kaluhuranipun para Pandhawa sarana saged nyirnakaken Kakang Mas Dursala. Yo Mas Putu. Supaya bab iki nganti nuwuhake bab-bab kang bakal mitunani tumrap para Pandhawa. Sira bakal tak paringi sifat kandel wujud aji pangruhing satru kang aran Aji Narantaka. Mas Putu. Karono menawa dayaning Aji Narantaka iku saekti gegirisi bebasan mbok tamake Gunung Jugruk segara asat. Aja meneh mung sak lamaking jalma ora lebur kejaba iku minangka laku kang kudu mbok lakoni yaiku ing sajroning 40 dina 40 wengi sira kudu asesirih saku iki saka engkang kepindho ngurangi dahar lan nendra apa-apa dene kudu mepes hardaning asmara marang sipating wanita. Pomo Mas Putu kudu welingku kudu estokake, estokno. Muruk agli semajo ndak tatrap ing epek-epekmu kang ana ing epek-epekmu iki kula niki dateng sedika. Sigra polo kang tumingal prangacampuh samya ngedali om lera tadet wileting kota dayanggung manguncang niti kalau nuning nggih Kanjeng Hyang sasapunipun kepareng kula nyuwun pamit tambahing pangestu. Yo Mas Putu. Umpama ndak candheta mundhak suwa pikirmu. Ora luwih pangestuku dadi kanthing lakumu nuning nggih Kanjeng Hyang.
wiji kentar kentaring jumantara Om Jagat Dewa Bathara Kakang Dursala aku bakal mapake marang kowe aku saiki wis duwe pebulian duwe Ajinaranta kok ayo Amu Suramrata Jamrata imbahen padha-padha kelakon mati dening tanganku nalika semanten Raden Gatotkaca sigra mapak wonten ing Tegal Kurusetra kasarukat Gedring Jawi wonten sawijining pandhita ingkang kabujung-bujung kalian Prabu Kalarumbyana cipta wrengganira aduh anakku nggih sempani iki kepiye iki awak dhewe wis dibujung-bujung karo Kalarumbyana kepiye nggih tobat kula nggih mboten mangertos niki kados pundi lho samangen kaya ana satria gagah lajeng kadosipun ayo awak dhewe tetulung karo satria kae nggih monggo kula dherekaken mimba kumbang semadu sarining tawang susuh angin ngendi nggone Jagat Dewa Bathara iki lagi kok ana sawijining pandhita kelawan wanudya ingkang mrebeki aku nyuwun sewu panjenengan menika ingkang peparap sinten inggih Raden kula pun semrat Begawan Sempono Jati ingkang ngajeng menika anak kula Dewi Sempani mekaten inggih nggih lajeng wonten menapa mrepeki dhateng kula inggih mekaten Raden kula menika wonten ing pertapan Sempono Cerja kula menika kadayuhan dening Ratu Buta ajejuluk Prabu Kalarumbyana mekaten nggih dumadakan Kalarumbyana menika badhe nyuwun dhawuhipun anak kula kalian Kalarumbyana. Anak kula menika mboten purun kalian Kalarumbyana menika. Satemah kula dibujung-bujung. Kula ngantos mriki dibujung-bujung yen mboten marangake dhateng anak kula bakal kula kalian putri kula dipun dahar. Kula nyuwun senjata pitulung Raden. Kagyat risang kapirangu
Pinanggul kinempit kempit kempit Om Om yen mekaten lengkah kanthi sekeca kula badhe mapangaken dhateng Kala Rumbyana ingkang atos-atos lho Raden. Wawat ngobentar mangsa ing ranang kono. Ratalah. Bojleng ipis lanat padha jek-jekan. Dene iki ana kang mapake laku kuwe. Ngaku sapa peparap ulan ngendi pinangkam? Buta-buta. Mau kowe takon marang aku, ya iki Satria Pringgondani Raden Gatotkaca. Balik kowe soparan. Ora talah. Sumurupa. Menawa aku nata ing Giri Kadasan, Prabu Kala Rumbyana jejulukku. Marang ngendi setiamu dene semu Nyolowati lakumu. Aku semedya ngupati beburonku atmuajaning pandhita kang akekasih Dewi Sempan. Yen mengkono tumintakmu iku murang saka angger-anggering tata susila. Mula becik bali aja bacut. Wah. Aja nyaruwus. Ayo semingkir aja ngalang-alangi lakuku. Ora gelem bali apa kelakon potol ser. Wah, kemah-kemah wandamu kowe. Parat.
Yu Bathara. Pancen buta iki ora kena dianggep enteng. Yo. Yen pancen kaya mengkono. Kelakon ketaman Aji Narantaka kelakon ajur kandham. Nalika semanten Raden Gatotkaca angrapal Aji Narantaka dene sanarya kakepuraken dening angganipun Prabu Kalarumbiyana. Satemah ajur mumur tanpa dadi. Ayo, amuk. Ayo. Amuk Surakarta Jayapurama. Wah! Dados merobo. Nanging sak sampunipun Raden panjenengan menika sinten? Raden Gatotkaca. Oh, Raden Gatotkaca. Sempani kula wonten paring adhawuh. Iki to sing mbok karepake. Nggih, menika Raden Gatotkaca. Lah, mumpung dina iki ketemu karo Raden Gatotkaca. Nembung. Lho nggih, Raden. Kula mriki sejatosipun badhe ngupadi kalih panjenengan. Lho. Wonten menapa? Inggih, Raden. Kula menika wonten ing nendra kula ngimpi kepanggih kalian paduka utawi panjenengan. Lajeng kula menika ngimpi-ngimpi kepanggih kalian jenengan. Mbok kula nyuwun dhawuh kalih panjenengan, kula pasrah bongkokan dhateng paduka. Nyuwun ngapunten. Yai utawi Endang. Kula menika dereng titiwancinipun dhawuh kalian wanita sanesipun. Kula menika badhe nglampahi ingkang boten saged dipun ngandhalaken malih. Nyuwun ngapunten. Kula paripaksa boten saged nampi pisuwanipun panjenengan. Waduh, tobat. Sak pecah kemawon, kula nyuwun pecah kemawon menawi kula mboten nderek kalih panjenengan. Nyuwun ngapunten. Kula paripaksa mboten saged nampi pisuwanipun panjenengan. Pripun Kanjeng Rama? Ya wis, nek pancen ra gelem ya wis. Ayo nek ra gelem ya dipeksake meh kepiye meneh. Kula nyuwun
kalih panjenengan kula nyuwun tetep nderek kalih panjenengan. Wah, tak tinggal lunga. Yen pancen dadi jodohmu ki mesti bakal gelem ning kepiye meneh. Wong Gatotkaca ki wis ora gelem karo kowe. Ayo bali ana ning pertapan. Boten kula nyuwun dawuhipun kalih Raden Gatotkaca wis ta rasah. Kula tak nyuwun pamit tambahing pangestu kula nututi dhateng Raden. Kanjeng Hyang sewu-sewu kalepatanipun diagung pangaksamipun. Ana apa, Ger? Sekawit kula medal saking pertapan suwini, kula menika kepanggih kalian wanita kelawan begawan ingkang nami Begawan Sempono Jati kalian Endang Sempani. Oh, mengkono. Lah banjur kula menika supados mbiyantu dumateng Resi Sempono Jati supados mejahi Kala Rumbyana satemah kula saged mejahi Kala Rumbyana. Lajeng kula menika ingkang Dewi Sempani menika nyuwun dhaup kalih kula. Mbok ditampa. Kuwi dadi jodohmu. Kula menika saweg nglakoni ingkang dipun ngendikaken dhateng panjenengan. Wis to. Teka mbok tampa mboten. Yen to kula saged nyuwun pitumbasenipun. Pitukumu apa? Yen to Dewi Sempani menika kula tamani aji Narantaka. Kowe ora mbok edan kowe iki. Narantaka ki ditamake gunung iso jugruk, segara iso asat. Nek wong kaya ngene iki apa ya kelakon yen to Dewi Sempani pengin dados garwa kula inggih sekedah ampuh kalih kula. Oh iya yen kowe ngono. Iki sing jenenge Sempani. Inggih. Sempani kula wonten paring adhawuh. Yen kowe pengin dhaup karo Gatotkaca ana pitukane. Menapa kowe ditamani aja aji Narantaka. Saguh. Inggih. Kula kabejah ana nderek yen tombo kula mboten saged dhaup kalian Raden Gatotkaca. Wih, rungono. Yen kaya ngono gak tindakno dina iki nggih dateng sedika. Kocapon nalika semanten. Raden Gatotkaca sigra amatek aji Narantaka kakepuraken dening Dewi Sempani satemah ajur dadosaken geger wonten kayangan Suralaya.
kajenge kemawon. Yen to menika ampuh ing kagila-gila menika dados jodoh kula. Ya wis, saiki enggal papakno. Papakno si Dursala lan sak wadya balen. Yo niki tambang pangestu. Adi Guru, kepripun Kakang Narada? Menika dados jalaranipun gara-gara wonten ing kayang. Amargi Golowati menika utawi sempane menika dipun tamani Aji Narantaka kaliyan Gatotkaca. Menawi mekaten sumangga dipun sedi kemawon. Kados Gatotkaca. Oh, yen mekaten para dewa. Saiki unggahan ana ing kayangan cemplungna ing kawat candra dibuka. Yen kaya mengkono tindakno. Kok sithik lah. Tindakno. Utusane ulun. Oh iki dateng sedya. Yung ambrang
kadi karunaning kaswa asih aning marga mamalaku pujangga munya maringgih pujangga maringin ringin Kakang Rada sasampunipun dipun jedi wonten kawah Candra Dimuka malah saya mencorong tejanipun Endang Sempani. Anggih Adi Guru nanging benjang menika yen to Endang Sempani dhaup kalian Gatotkaca boten saged anggal tedhak turun Adi Guru. Menawi mekaten ulun paringi aji benda jemur supados Endang Sempani anggadhahi tedhak turun lan ugi ulun paring asma inggih menika Dewi Golowati. Kakang Rada menawi mekaten kula nyekseni lan sumangga dipun dangu Endang Sempani utawi Endang Golowati. Inggih Kakang Dewi Golowati utawa Sempani kula wonten paring dawuh pukulun uruhananira kita tak paringi benda jemur supaya jeneng kita duwe tedhak turun amarga jeneng kita kuwi wujud wesi kaya dene putulun Gatotkaca nuninggih anyunaken ing panuwuning kang tanpa pepindhan menapa kula saged kelampahan dados garwanipun Raden Gatotkaca. Pancen wis pinesti jodoh kita kelawan Gatotkaca. Rene tak paringi aji benda jemur. Wanudha ayutama ngambar arum ing kusuma. Si Gatotkaca yen to Gatotkaca ora bisa ndhawuhi marang kowe ulun bakal tumurun ana ngarcapada nuninggih nyuwun tambahi pangestu pukulun suruh titing ati-ati duga-duga digawa nyuwun tambahi pangestu pukulun rada ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Endang Sempani.
Akhirnya saya urip meneh. Inggih, wo. Inggih Kanjeng Hyang. Ayo berarti iki dadi jodohmu. Lajeng kados pundi? Kula menika saweg nglampahi. Iki wis rampung. Anggonmu nglakoni iki wis rampung. Wis tuk 40 dina 40 bengi. Menawi mekaten kula saged dhaup kalian Endang Sempani. Yo ya ngono-ngono. Nyun sewu. Panembahan menapa kula saged dhaup kalian Raden Gatotkaca. Gatotkaca. Kula wonten panjenengan dhaup. Kepiye? Nggih. Kula purun menawi mekaten. Oh. Kene yo gelem nanging saderengipun kula dhaup kalian Endang Sempani menika kula badhe mapangaken Raden Dursala utawi Kakang Dursala. Kepiye? Sempani, apa kowe gelem? Oh nggih. Kula tak nyuwun nderek kula mancing wonten epek-epekipun Raden Gatotkaca. Kepiye Gatotkaca? Yen mekaten semonggo Endang Sempani semoga wonten ing mancing wonten epek-epek kula nggih dateng sedika. Yun Kanjeng Hyang kula nyuwun tambahing pangestu. Yo surut ditingati-ati, duga-duga digawa. Putra-putra Pandhawa wis mundur saka papan kene. Ora bakal ngucik-ucik negara Ngastina. Ayo, sapa wani sing negara wani ngucik-ucik karo negara Ngastina? Tandingana Dursala. Tan kacarita nalika semanten. Raden Gatotkaca anjlok wonten sak ngajengipun Raden Dursala sak temah kaget karo kawekasan. Jebul isih urip parat. Ayo isih ana dewa welas marang Gatotkaca. Saiki aku apa kowe isih bakal tumekaring pati. Wah, gegulung rampung panjang.
Jinarantaka kakepuraken wonten ing angganing Raden Dursala. Kusnuyah nayuh Baskara Titimangsa tlastu sira Raden Dursala. Sanalika dados geger wonten ing negaring Astina. Waduh. Saya talwararas Abyara sorot lintang kang kumedhep titi sunya madya ratri lumrang kandaning apus abita om karenyan putyah nira sang picawara amrangang lira swaraning madu pronto manungsung sarining kembang uruh ing mungsu madya raras rinaras gadening kandha kudup kumedhap kaya kedheping kenya tinari krama karana tan karenan ron-ronan andraing bumi sidhem permanem purnawing triloka amung candra kirana rum endah angalela kinarbawing surya latri sinawung ciptaing brahmana kang padaning isih dumugi tengahing dalu dereng wonten sambeting kandha pratandha wancine wis gara-gara isine kang kara-kara bumi langit goncang kanjeng Bumagara prakampa Lindhu ping pitusari ora obah kang pratala Lindhu ping pitusari ora dalane
maludo kundur ketup polahe para jalma pati ambentusi serna larup katempo kang para apa to pratandhane gara-gara bumi gonjang kancing lindu ping 7 sedina obahing jagat prakempos samudra kadya kinocak-kocak kupat kapite petite sanghyang ananta boga gunung tarung padha gunung akeh kayu sol keprapal amblasah katempuing latu mangalat-alat sumira sumundhaling antariksa sumrambah kayaning jawata kagating hapsara hapsari swaranira gumuruh lir gerah tekaping ngundaran nirbawana kawah candra dimka kadya kinebur padhala mangambak-ambak udan barat cah mangsa bledhek tatit aleliweran mubyar pindha dedet erawati la ing ngriku gara-gara wonten jagat pakliran amung ngurmati mijilira perpat Gunungkawan ingkang sami gegujikan wonten Ngraramba alon arire
Kinutang kutang tansah bisa lelati susila pisake male Mas pake male loji nam nam cimo nam nam cimo Selamat malam Mas Garing, selamat malam juga. Gimana kabarnya? Saya baik. Wes pertengahan goro-goro. Iya. Wah jane iki mau aku ya lali-lali ya, Truk. Ayo ora apa-apa. Bulan-bulan ini cakepnya ming kuwi. Ya ora apa-apa, karang ya isih belajar iki lah ya ngene iki. Neng karang ya aku dhewe ya suwe tenan aku ora jegur ana ing pedalangan kene iki. Biasane iki ya ming nonton wayang, nonton kulit. Nonton kulit iki kepiye? Ayo natake wayang iki ya nonton kulit to ya. Lah iya. Ayo iki acara apa, Truk? Acara Hari Wayang Sedunia. HWN. HWN, HWD ta? HWN, HWD, HWD. Wah ya, sekarang awak dhewe iki ya lagi bribek-bribek. Bribek-bribek apa? Ayo mudikun pedalangan iki ngono kuwi. Sekarang ya awak dhewe iki mau ya lali-lali barang kok. Iki mau sing apa jenenge iki? Gun pertapan malah dene utamane nata. Aduh lali. Ora apa-apa. Ora dosa kok. Ya iki matur nuwun dumateng Bapak Grengseng. Grengseng apa Grengseng? Grengseng. Grenjeng. Dumateng Bapak Grenjeng. Grenjeng apa Grengseng, Truk? Wah ya lali kok ya. Dumateng Bapak Grengseng matur nuwun banget. Wah jan karang ya matur nuwun wis nyengkuyung utawa gawe acara niki dadi lancar sedaya kemawon. Iki mau ya dalange ya ampuh sapa ta, Truk? Tegar. Ora apa-apa iki kaya ketoprak, seriusan. Seriusan. Ayo, matur nuwun dhumateng Bapak Greseng nek iso ki kaya ngene iki iso di apa ya ling arani ya. Iso dingrembakake meneh supaya dalang-dalang muda iki ya
iso pentas, iso kei pengalaman dumateng para seniman dalang-dalang muda iki. Iya ta, Truk. Nah iya. Wah, aku bingung arep ngomong apa aku. Karang wingi iki aku didadak. Amin seminggu lho, Reng. Ah ngopo? Amin seminggu. Jenengan tanggal niku selo napa mboten? Muni selo. Ah iya. Ah terus tar aku ya nabuh, jebul kok ya kon mayang ya wis teko sakarepku dhewe leh ku mayang. Ya wis ya. Wis iki penonton iki wis ora ono iki. Wis juweh. Ayo Pak paling yo medemit kan. Gresik wis kondur kok mau kok ya. Tetembangan yo Truk, ra ketung dilit iki wis jam 1:30. Ayo. Wah, dangdang dangdut aku mau wingi mau ki ora ono dangdut ya mau ya. Dangdut ki mau yang pepeling Truk. Apa ya ki arepan? Ayo mbuh. Iki ra ono pamunjutan, ra ono panyuwunan. Monggo kula tak nyuwun tetembangan. Apa, Truk? Ya dinggo nglipur pikir ya karang sing alusan dhisik sing dinganu. Iya. Monggo Bu, kula nyuwun uler kambang sing cekak mawon. Ya kuno ya men. Lah iki desa apa kudu ya kota ding. Iki kutha ya, ayo mlane kuwi. Monggo Bu, kula nyuwun uler kambang. Nanona Jarengo tirta terata wiji leng Iki mau jenenge apa? Uler kambang. Uler kambang. Yo diteruske wae yo ndak. Jam pira iki? Monggo. Sambatan
anu wae, langsung dangdutan ben kecekel suasanane. Iki suasane ket mau nyenyet ya, Truk. Heeh. Ya ora apa-apa. Arep nembang apa? Ayo manutmu, karepmu. Dangdut wae apa? Sing pelok apa? Manut. Arep janji, lali janjine apa? Anu, aku nyuwun ninggal katresnan wae. Ya apa wis? Kangen. Pitung sasi wase ganggu ngendang. Ya. Apa wis? Manut Pak Dalam manut. Yo wis. Manut aku nyuwun elai lho, iso ora? Wah, payah. Oh, ninggal anu wae. Aku njaluk lewung ben nggo nyegerake swasana. Ya. Kuna kene jajal ngono ayang wae. Wah, payah kok. Lah salahe kowe iki nyok nesunan kok ora. Ya apa-apa dintai kok penyakit kok. Ya aja ngono kowe ya, dintai iki aja lara ati. Ya ben kok karepku kok. Pembunuh dalang iki. Lah aku niki kene iki dadi madhep dalang. Oh, dalang kok petuk. Ah karang kepiye ra tau mayang kon apa jenenge? Kon mayang. Lah ya ora apa-apa. Yo monggo kula nyuwun ninggal katresnan mawon. Monggo. Buku kendang.
iki wis jam pira, Reng? Mengko ndak didukani karo Pak Parejoyo engko. Ha iya. Yo sowan wae yo. Sowan Bendara. Ben diteruske karo dalange tambahan. Ha iya. Kon dalange ngendi? Dalange Wonosari. Diplayokke wae. Ayo playokke. Ayo terus sowan Bendara. Ayo tak derake yo. Oh